Al-Fatihah. Dugi surat Al-Kafir. Surat yang ke-109 urutannya. Ini surat yang ke-19. Urutannya 109, tapi urutan turunnya ini yang ke-19. Jadi ora podo. Mudune sing nomor 19 ning diurut nih dibukukan pada urutan yang ke-19. Secara umum surat niki kewajiban kula panjenengan sami duweni kewajiban berpegang teguh pada keyakinan. Jadi wong niku aja miyar-miyur. Diparingi ati, diparingi utak. Niku ndadekne wong yakin, ndadekne wong jejeg ora miyar-miyur. Ane kula pribadi dumateng tiyang sing ora antepan niku ya ora seneng. Ora jejeg niku ora seneng. Wong kok ora nggunakne potensi paringane Gusti Allah sing paling pinunggul nggih menika akal utawa hati, tapi kok menggunakan indera yang jelas-jelas indera itu pusat menerima ilmu yang paling rendah. Jadi indera niku mata, kuping niku sesuatu yang bisa mengambil pengetahuan tapi tingkatannya paling rendah. Jadi suara, mata niku alat untuk mengambil pengetahuan tapi tingkatannya yang paling rendah. Nah, wong niku seneng nganggo indrane timbangane nganggo ati utawa akal sing ora diduweni karo makhluk liyane menungso. Makanya ayat niki, surat niki ngendikane kewajiban yang menungso berpegang teguh pada keyakinan. Lalu pun yakin baru kemudian jenengan toleransi. Kanjeng Nabi niku mboten nate napa nggih? Mboten nate netral. Dan Nabi niku mboten nate netral, ora kaya awake dhewe. Kono yo kene yo amrihe rukun kabeh mboten. Karena semakin menungso niku netral, maka manusia itu membiarkan kedoliman. Eling-eling. Jadi yang dimaksud uang netral niku mengambil satu keyakinan terlebih dahulu, tapi kemudian bertoleransi kepada pilihan yang lain. Ini cekeli tenan. Jenengan gagal dan mriki mbok ngomong toleransi, saling menghormati niku wis lek kangge wong sing ngerti ilmune niku malah diguyu. Mergo wong sing saged toleransi yang bisa saling menghormati itu adalah orang-orang yang kekeh terhadap pilihannya, kemudian dia bisa bertoleransi dengan orang yang berbeda pilihannya. Ibu cekali tenan ya. Mergo panjenengan ku sistem utawa iklim masyarakatnya sik bangsane pilihan lurah niku sik milih dhewe niku lek panjenengan ora sinau ayat-ayat kados ngeten iki ya. Ben apik karo kene ya ben apik karo kono tak wis ora kabeh. Lah niku mboten bener. Sampai Kanjeng Nabi ngendikane terus lek bingung milih sing dimilih sing akeh. Kanjeng Nabi milih kok. Niku arahane dugi Kanjeng Nabi. Dadi mboten oleh tiyang niku mboten dudohne jati dirine mboten oleh. Misal diparani kalih tim sukses lurah setunggal nggih matur. Nggih ngapunten Pak, kula sampun derek Mbah Lurah sing A. Dene panjenengan rawuh mriki nggih kula hormati minangka tamu nggih ngoten. Ora kok terus kono ditampa kene ya ditampa. Sepenting apik kabeh karo kene niku munafik nggih. Tiyang ngoten niku tiyang munafik. Nah niki surat sing jelasnya tentang wajib awake dhewe niku berpegang teguh pada keyakinan, naiknya menjadi orang yang bisa bertoleransi dengan orang yang berbeda keyakinan. Ditutup kawan lakum dinukum waliyati. Lek Kanjeng Nabi niku netral, maka Kanjeng Nabi membiarkan kedoliman. Ya, eneng gajah gelut karo semut. Terus panjenengan meneng ae, aku netral ora mbela gajah, ora mbela semut. Nah niki
Berarti menjenengan membiarkan suatu kedzaliman di mana semut kudu diidak-idak karo gajah. Ya kudu ambil posisi bagaimana panjenengan lek ning gajah ya iso ngerih-ngerih gajah supaya ora nemen-nemen ing dalem dolimi. Lek musuh semut ya piye carane ben iso menang atau minimal meminimalisir kerugian-kerugian yang lebih besar. Jadi ora oleh tiang niku terus tengah-tengah mboten angsa. Ketika panjenengan memilih tengah-tengah, maka panjenengan itu sebenarnya sudah memecah belah umat yang nomor 3. Gajah karo semut itu 2 orang yang berseberangan. Jenengan netral, berarti jenengan gawe sing nomor 3. Itu sing ora oleh. Ditangeti NU Muhammadiyah, jenengan kudu milih salah siji, NU. Ora oleh kok yo Muhammadinu, yo ora oleh. Kowe melok ngajine, kowe cocok endi? Ngajine Gusaan apa ngajine Pak Ansori? Lah aku melok ngajine Gusaan. Tapi yo ngajine Pak Ansori ku ora kena disalahne, tetep ngaji ki apik. Ya ngoten ora kok terus aku kabeh. Iku yo bocah goblok. Ora tau napa? Ora tau ngaji. Gak oleh, ngoten niku mboten masalah. Kabeh-kabeh dieloni yo ora oleh. Apane urusan nyambunge ruh dumateng Gusti Allah niku mboten oleh. Kata kita tenan, laula murabbi ma araftu rabbi, murabbi itu satu orang guru. Itu mukaddimah lan secara umum kandungan surat ini ada ngoten niku. Asbabun nuzul kang nomor kali. Asbabun nuzul surat Qul ya ayyuhal kafirun. Tokoh-tokoh orang kafir. Kafir ten mriki jelas wong-wong sing ora percaya karo Gusti Allah lan karo Kanjeng Nabi. Mergo kafir kudu dijelasne saben kalimat kafir niku kudu dijelasne. Kafir sing piye? Kafir sing maca syahadat tapi ora nglakoni syariat Islam, apa kafir sing dimaksud ora percaya karo pangeran lan karo Kanjeng Nabi. Lah ayat surat Al-Kafirun ini kafirnya adalah kafir orang yang tidak percaya kepada Allah dan Rasulullah. Dibatasi sing dimaksud kul ya ayyuhal kafirun senes sedaya tiyang kafir. Mergo wonten kafir mengke sing mlebet Islam. Maka bar ayat niki mengke terus surat idza jaa nasrullahi wal fath. Berita tentang Fathul Mekah, kemenangan Rasulullah atau pembukaan kota Mekah. Di antara orang-orang kafir ada yang masuk Islam. Maka kuliah ayyuhal kafirun tenriki sing dimaksud tokoh-tokoh kafirnya saja, tidak semuanya. Sinten tokohe sebagian mufassirin ngendikane setunggal Walid Ibnul Mughirah, setunggal nomor kali Al-As Ibnul Wail As-Sami kali 3 Al-Aswad Ibnu Abdul Muthalib 3 nomor sekawan Umayyah Ibnu Khalaf yang papat niki ndugeni Kanjeng Nabi. Wong papat niki ndugeni Kanjeng Nabi, nyuwun dumateng Kanjeng Nabi negosiasi. Muhammad, aku lan pengikutku wong-wong kafir iki tak nyembah Gusti Allahmu setahun. Engko bar kuwi ganti aku sak umatku, sak wong-wong kafir iki ganti nyembah pangeranmu setahun. Yo salat, yo poso, pokoke manut karo agamamu selama setahun. Ini Rasulullah sempat meh kegawa karena secara logika masuk akal, Makanya kalau sering matur semateng panjenengan agama niki duduk agama utek, aja mau lebokne akal, mboten nutut. Kowe ngaji cocok endi? Cocok kabeh mboten saged. Kula ngaji derek Pak Ansori, ning kula nggih kadang-kadang mawon ndugeni majelis Gusaan. Sami kula lek ngaji ngendere Gusaan ning kadang-kadang mawon kula ndugeni pengajane Pak Ansori. Ora oleh kok terus ngoten niku mboten angsa. Mergo sing nyambungne ruh niku setunggal. Iki saestu nggih, dadi ora niku contoh ning jenengan asta piyambak kepada seluruh lini masyarakat kegiatan panjenengan piyambak-piyambak. Akhirnya mudhun ayat niki karena Rasulullah meh sempat kegawa. Kan tidak mungkin dua hal yang bertentangan itu disatukan. Kanjeng Nabi kagungan pangeran, wong kafir niku ora duweni pangeran. Pangerane utawa beda. Nggih duweni pangerane beda. Pangerane Kanjeng Nabi ora duweni putra lan ora diputrake,
dhek duweni Tuhan, dhek duweni putra utawa duweni anak sing wujude malaikat, Uzair, Nabi Isa niku. Jadi beda. Dua hal yang berbeda itu tidak bisa disatukan. Nah, ketika tidak bisa disatukan, jenengan kudu milih salah siji. Ora terus milih kabeh, lek milih kabeh jenenge munafik. Ini bolak-balik didhawuhi ngoten niku. Qul ya ayyuhal kafirun sing beto kitab di semak kitab ini. Qul ya ayyuhal kafirun, katakan kepada tokoh-tokoh kafir. La a'budu. A'budu ten niku fi'ile wis rasa tak jelas fi'ile. A'budu ten niku maknane masa kini dan yang akan datang. Jadi la a'budu, saya tidak akan menyembah. Sekarang saya tidak akan menyembah dan selamanya saya tidak akan menyembah ma ta'budun, apa yang kamu sembah. Niki sing pertama. Jadi jenengan kudu jelasne sing semulai saniki sampai benjing nggih kula tetep milih Mbah Lurah A, contone ngoten. Ora nyar-nyur terus engko minggu ngarep terus diparani nek nggih kula nderek jenengan mawon. Wes niku ra cetok. Diling-iling ini hanya tokoh-tokohnya saja, tidak semuanya. Wala antum abiduna ma a'bud. Kamu tidak akan menyembah apa yang aku sembah. Terjemahannya kata. Sing dimaksud kamu wala antum, sing antum ten mriku namung tokoh-tokohe senes sedaya tiyang kafir. Merga mangke Fathul Mekah wong-wong kafir niku wonten kata sing mlebet Islam. Wala antum, dan kamu tokoh-tokoh orang kafir abidu nama abud, tidak akan menyembah apa yang kami sembah. Abidu nama abud, sekarang sampai yang akan datang. Jadi wala antum abidu nama abud, yang menyampaikan ayat ini mesti hukumnya mesti orang yang tahu tentang masa depan. Mergo dhewe wis ngomong kowe ora bakal nyembah apa sing saiki lan selamanya aku sembah. Jadi tiang papat niku wau pun dinas kalih Kanjeng Nabi, termasuk Walid Al-Mughirah itu sampai mati ora bakal nyembah Gusti Allah utawa ora bakal mlebu Islam. Nah tentu di Abu Sufyan boten wonten, makanya Abu Sufyan pasca Fathul Mekah niku mlebet Islam. Wala ana abitum ma abattum. Lek abattum itu maknanya masa lalu, dan saya tidak akan menyembah apa yang dulu pernah kamu sembah. Karena kalau nanti kamu sembah, bisa-bisa mereka juga menyembah Allah. Kafir yang lain juga bisa menyembah Allah. Maka kalimatnya wala ana, saya abitum ma abattum, tidak akan menyembah apa yang dulu kamu sembah. Wala antum abidu nama abud. Jadi ayat nomor 5 karo ayat nomor 3 niku sami. Cara belajar tafsir, ayat itu ketika ditulis atau dilafadzkan sama, niku maknanya malah beda. Dieling-eling. Ilmu tafsir niku kalau kalimatnya sama persis, maka maknanya menjadi berbeda. Lek sing nomor 3 wala antum abidu nama abud, maknane saya tidak akan menyembah apa yang kamu sembah. Kamu tidak akan menyembah apa yang saya sembah. Wala antum abidu nama abud sing nomor 5, kamu tidak akan menyembah cara saya beribadah atau cara saya menyembah kepada Allah. Kamu tidak akan pernah mengikuti cara saya menyembah kepada Allah. Jadi lek sing ayat 3 niku opone, tapi lek sing ayat nomor 5 niku carane. Jadi apa sing disembah karo cara menyembah, cara menyembahnya. Maka hajine nggih beda, hajine wong-wong kafir, wong musyrik karo hajine wong-wong Islam niku beda, padha-padha haji nih tapi beda carane haji. Nggih. Niku dadi ini pelajaran penting. Ilmu tafsir niku lek kalimate padha plek niku maknane malah beda. Lakum dinukum waliyadin maknane macam-macam.
Lakum dinukum waliyadin, bagimu agamamu dan bagiku. Ini sing terjemahannya. Lakum dinukum waliyadin, bagi kamu agama buat kamu dan saya akan dapat balasan untuk kami sendiri. So, tidak usah mencampur adukkan agama kami dengan agama kamu. Ini sing sesuai dengan kaidah kata per kata. Lakum dinukum waliyadin, tidak usah mencampur adukkan agama kami dan agama kamu. Padahal tiang-tiang kafir itu ora duwe agama, tapi Gusti Allah ngendikane lakum dinukum. Tetep kalau Gusti Allah dianggap wong sing duweni agama. Ini pelajarannya tidak boleh memvonis orang lain dalam kesalahan. Walaupun dalam hati kita yakini kebenarannya awake dhewe, atau kebenaran agamane awake dhewe. Begitu sebaliknya. Di Gusti Allah mohon kados ngoten niku. Lakum dinukum, jadi kesesatan mereka menyembah berhala itu oleh Allah tetap dingendikane lakum dinukum. Tetap dianggap kalau Gusti Allah wong-wong niku tetap dianggap duweni agama. Dadi lek enek wong nyembah wit, enek wong nyembah wis nyembah macam-macam. Niku jangan sekali-kali divonis di depan orangnya kalau dia itu salah. Wis kono-kono lakonono, lek aku ra iso melok apa sing mbok lakoni pun ngoten mawon. Dadi ora oleh mbok duding-duding kowe iki syirik ngoten wae. Mergo Gusti Allah mawon mboten ngoten niku. Gusti Allah tetep ngukumi wong sing nyembah wit, wong sing nyembah berhala niku dengan ucapan dinukum. Tetep dianggap wong sing duweni agama. Walaupun dia jelas-jelas dalam kesalahannya. Nggih, dadi kowe ora oleh. Lah enek wong kerang sing nyembah watu, sing nyembah punden, sing nyembah macam-macam, ojo pisan-pisan kowe ngomong ning ngarepe wong kuwi lek sing mbok lakoni iki syirik. Nggih. Dene kowe sinau karo kancamu ora apa-apa, ning ojo pisan-pisan ngomong sing mbok lakoni syirik kan. Sing jelas kowe terus lakonono lek aku gak iso melok apa sing mbok lakoni kuwi, nggih. Dadi niku kandungane surat Al-Kafirun. Surat An-Nasr. Sak sampune kuliah ayyuhal kafirun terus An-Nasr. Wong jenengan ngaji An-Nasr ini kudu kersa sejarah nih. Tahun setunggal. Kula penate nyatet nih panjenengan iki kok tetap nyatet ae. Tahun setunggal niku hijrah Kanjeng Nabi, tahun kalih niku perang Badar, tahun 3 niku perang Hamraul Asad, tahun 4 itu perang Uhud, tahun 5 itu penaklukan tahun 5 niku penaklukan Khaybar tahun 7, tahun 6 itu Fathul Hudaybiyah, tahun 5 itu perang Khandaq, tahun 6 itu Fathul Hudaybiyah, tahun 7 penaklukan Khaybar, tahun 8 Fathul Mekah, tahun 9 haji pertama pemimpinnya adalah Sayyidina Abu Bakar, tahun 10 itu haji wada pemimpinnya Rasulullah terus Sayyidina itu. Yang kudu hafal 10 Hijriah awal ini kudu hafal. Idza jaa nasrullahi wal fath. Tahun 6 nggih diwiwiti tahun 6. Tahun 6 Hijriah. Tahun 6 Hijriah niku wong Islam badhe umroh. Iki sing pengen ngaji tenanan dirungokne. Tahun 6 niku Kanjeng Nabi kali para sahabat pengen umroh. Maka dugi mriki kula jelaske riyen. Lek enek wong sing ngomong, sing apik kuwi haji sik lagi umroh niku wong goblok. Kanjeng Nabi niku umroh ping 4 nembe haji. Dadi lek ngomong wes lah aku ora padha karo kowe. Lah aku sing penting haji sik lagi umroh. Pun panutane awake dhewe Kanjeng Nabi niku umroh ping 4 lagi haji. Nah, tahun 6 Kemudian niku mendhet miqat Hudaybiyah nggih. Nah, ten mriku nika dugi Madinah Kanjeng Nabi mendhet miqat Bir Ali. Dugi Bir Ali Kanjeng Nabi tindak miyos sampai badhe mlebet Mekah, dugi Hudaybiyah menika dicegat. Dicegat karo wong kafir, Kanjeng Nabi ora oleh mlebu Mekah. Niku tahun 6 Hijriah. Gak oleh mlebu Mekah, gak oleh. Aku arep umroh, gak oleh. Kowe oleh umroh tahun ngarep. Akhirnya ten mriku ndamel perjanjian Hudaybiyah. Wis pokoke ing dalam perjanjian Hudaybiyah niku posisi wong Islam ora menak kabeh. Wong Mekah sing ning Madinah pengen mlebu Islam,
kudu dibalekne, kudu diulihne ning Mekahne. Wong Madinah sing pengen mlebu utawa balik ning agamane nenek moyange terserah, ora apa-apa. Wis salah sijine ngoten niku. Jadi perjanjian itu sangat menyudutkan orang Islam. Wah, kondisi tenjero niku geger, Pak. Sampai Sayyidina Umar niku bolak-balik ngamuk. Kami mboten wani kali Kanjeng Nabi, mergo Kanjeng Nabi ten mriku. Kali Sayyidina Ali, mergo sekretarisnya juru tulisnya Sayyidina Ali. Oke. Sampai wonten tulisannya Hada Muhammadur Rasulullah. Diganti. Wong kafir geleme Hada Muhammad ibnu Abdullah. Sayyidina Ali moh wis ben ngene ae. Mboten wong kafir ora gelem tanda tangan lek kalimat Muhammad ibnu Muhammad Rasulullah ini mboten diganti. Ngendikane Kanjeng Nabi wis ganti nang li. Ora ditulis Muhammad Rasulullah, aku ya tetep Rasulullah. Sayyidina Ali diganti. Kanjeng Nabi niku selo kok, ora urusan agama ora penentengan kok jenengan kuwi. Jenengan kudune rasah sithik-sithik apa-apa ora. Kanjeng Nabi niku sawante nyekel agama niku sawante ngoten niku. Sayyidina Umar nawasu. Sayyidina Umar nawasu. Muhammad iki nabi tenan kok duduk digobloki kok ngene kok meneng ae. Sampai ping pindho dilekne kali Abu Bakar. Wis tenang sih. Ping pindho ngoten melih. Ngamuk melih. Sayyidina Umar tenang wae. Sampai nomor 3 Sayyidina Abu Bakar pun mboten kuat nyelekne. Sayyidina Abu Bakar ngendikane namung ngeten, nabine kowe apa Muhammad? Umar lagi manut, ya guys. Karepe Muhammad piye lah. Karena memang tidak masuk akal, perjanjian itu tidak masuk akal. Akhirnya tahun 6 Hijriah, mungkin ayat Quran sanese wonten 6 Hijriah mboten sios umrah. Terus diijoli karo Gusti Allah tahun 7 Hijriah, mungkin wonten salah satu surat yang membahas itu. Tahun 7 Hijriah oleh Allah diganti, orang Islam bisa menaklukkan kampnya Yahudi di Khaibar, dimasyhurkan dengan kalimat penaklukan benteng Khaibar. Akhirnya dugi mriku mungkin Kanjeng Nabi pikantuk garwa, nggih, harta rampasan perange dipek bojo karo Kanjeng Nabi. Tahun 7 tahun 8, nah salah satu dari isi perjanjian Hudaibiyah itu adalah tidak boleh ada tidak boleh ada peperangan selama 10 tahun berikut dengan suku-suku yang membela di antara salah satunya. Contoh, Kerang niku Bolo Ridwan, Tawangrejo niku Bolo kula. Dadi kula ya ora oleh nyerang wong kerang ya ora oleh nyerang wong Tawangrejo, mergo bolo kula. Wis pokoke tidak ada peperangan selama 10 tahun nggih. Kula wangsuli Ridwan ora bolo wong kerang, kula bolo wong Tawangrejo. Dadi Ridwan ya ora oleh nyerang wong Tawangrejo ya ora oleh nyerang wong kerang. Wis pokoke kudu damai. Lah, ketika perjanjian itu sudah dibikin, wong kerang niku nyerang wong Tawangrejo. Lah, ketika wong kerang kok nyerang wong Tawangrejo, padahal di situ ada saya. Jadi wong kafir niku dibolo karo wong kerang, wong Islam niku dibolo karo wong Tawangrejo. Lah, wong Tawangrejo diserang karo wong kerang. Ya kula senajan niku padha-padha kafire. Dadi wong Tawang yo kafir, wong kerang yo kafir. Tapi wong kafire kerang dibela karo kafir musyrik. Lah wong Tawangrejo kafir tapi dibela karo Islam karena ada perjanjian-perjanjian khusus. Wah, akhirnya wong Islam rumangsa wong kafir menyalahi perjanjian. Akhirnya Rasulullah berikut orang seluruh Madinah ngeluruk Mekah. Nah disitulah terjadi Fathul Mekah pada tahun 8 Hijriah. Jenengan ora paham sejarah mantuk-mantuk mau ternyata Islam koyo ngono ya. Tak ceritani ngono ya. Kuwi tahun piro Gus? Wis rumono ya, wae tekan bulan bae tak balen ping 10 ya pancet ora paham ngono. Jadi sederhanane ngeten Pak, wis wong tuwa-tuwa tak bolan-balen cerita. Sederhanane Rasulullah niku lahir gede sampai umur pinten? 40 niku ten Mekah. 40 tahun ten Mekah. Oleh 12 tahun, oleh 13 tahun berarti umur pinten? 52, 53 Kanjeng Nabi didhawuhi hijrah ten pundi? Madinah. Mergo mboten saged berkembangnya Islam ten Mekah. Paham nggih? Nah, begitu umur 52, 53 ten Madinah, umur 54 perang Badar, umur 56 perang Uhud, umur 57 perang Khandaq. Kanjeng Nabi perang ora kaya
awakmu sing wis tuwek terus ngklak-ngkluk. Umur sampeyan tuh saya perang, umur 57 sak pinten? 57 sak pinten? Pak Marono pinten? Ayo sak mono perang sak. Ya, sik perang. Kowe poso mulia ora poso. Ya ora perang. Ya, kok saya perang. Umur sakmono saya perang. Lah, akhirnya umur 61, umur 62 Kanjeng Nabi sakit ngelenggahi Mekah melih. Paham ya? Namine Fathul Mekah tahun 8 Hijriah ya plus minus tahun 60 lah. Usianya Rasulullah 60 tahun lah. Rasulullah 60 tahun perginya dari Mekah tahun 52, 53, 8 tahun berikutnya Rasulullah sakit ngelenggahi menguasai Mekah malih. Paham? Wis intine ngono ae. Kok tak critani Fathul Hudaybiyah ya ora paham, tak critakno Fathul Mekah ya ora paham. Intine 53 Kanjeng Nabi kudu dinggat nih teko Mekah. Umur swidak Kanjeng Nabi balik lan sakit menguasai Mekah malih. Pun paham nih ya. Nah, niki terjadi pada tahun 8 Hijriah. Tahun 1 Hijriahnya ini kapan Gus? Tahun 1 Hijriahnya itu terhitung dari Rasulullah hijrah dan Madinah. Itu tahun 1 Hijriah. Penentuannya siapa? Sayyidina Umar. Jadi sing ngentokne tahun 1 Hijriah niku Sayyidina Umar. 1 Masehi saniki tahun pinten? 2021 niku ditandai dari lahirnya Nabi Isa. Paham betul? Jadi saiki tahun 2021. Tahun 1 ini kapan? Ditandai ketika Nabi Isa lahir. Niku tahun 1 Masehi. Pun paham ya? Tahun 1 Masehi Nabi Isa lahir. Agama Kristen lahirnya tahun piro? 100 Masehi. Aku minus nyulis ning kabeh niku jenengan. Mbok ge buntel obat nyamuk mbok apa ning omahe. Tak tulis ning kabeh. Lah, tahun 1 Hijriah Rasulullah hijrah dan Madinah. Ya, dari Mekah ke Madinah akhirnya ditandai oleh Sayyidina Umar jadi tahun 1 Hijriah. 8 tahun di Madinah mengumpulkan kekayaan, mengumpulkan bala tentara dan sebagainya. Tahun 2 pasukan muslimin baru 300 orang niku wis dijak lek-lekan karo kafir Mekah. Wong muslim Madinah jumlahe 313, wong kafir Mekah jumlahe 1000 punjul. Terjadilah perang Badar pada tahun 2 Hijriah. Menang pundi? Menang muslimin. Eling Pak niki. Perang Badar menang pundi? Menang muslimin. 313 musuh 1000 menang kaum muslimin. Tahun 3 namanya Hamraul Asad, gak sida perang. Padahal kono nedeng-nedeng pengen perang. Tahun 4 terjadi perang Uhud. Perang Uhud menang pundi? Menang Jepang. Wong dasmu iki. Waktu kono menang itu malah menang Jepang. Perang Uhud niku menang kaum kafir. Wes. Ulang sampai erak suaranya pancet lola lali biyen gak iso saiki lali. Pelajaran matematika. Tahun 5 perang Khandaq. Perang Khandaq niku pelopore Salman Al-Farisi terkenal niku nggih dari Iran. Perang Khandaq itu kemenangannya juga karena Allah. Ya, jadi wong Islam diembargo di sebuah parit ning dimenangne kalih Rasul. Niku kon nyeritani 1 sampai 10 kula hafal kabeh. Nggih. Nyeritani niku ora sedo ngaji niku. Tahun 5 menang Islam. Niku tesih wonten sedaya, wonten mriku tesih wonten sedaya, petilasan ngeten tesih wonten sedaya. Tahun 6 niku Fathul Hudaybiyah. Perjanjian Hudaybiyah. Tahun 7 niku ten Quran wonten kabeh. Tahun 7 niku penaklukan benteng Khaybar, bentengnya orang Yahudi. Tahun 8 Fathul Mekah niki. Ditakluk ning kota Mekah, Rasulullah ngendikan, sing pengen aman silahkan masuk di rumahnya Abu Sofyan. Lah karena dimuliakannya Abu Sofyan kali Kanjeng Nabi kados ngoten niku, akhirnya Abu Sofyan ba'da Fathul Mekah niku malah mlebu Islam. Oke, dadi lek wong gedeng niku mesti nyanding niku ngoten niku, mlebu Islam, termasuk Hindun apa nggih mlebu Islam. Hindun persa Hindun? Hindun? Bakul ndok. Hindun niku sing ya Allah, Hindun niku sing mateni Sayyidina Hamzah. Nggih, sing mangan dodone, atine, jantunge Sayyidina Hamzah. Nggih. Sing mateni budake namanya Wasi. Tapi begitu mati, jenazah Sayyidina Hamzah diparani. Jadi korban-korban perang Uhud niku
awak niku mboten wonten sing utuh, Pak. Ben ngerti kowe bagaimana Islam zaman dulu enak-enake wong kare ngrungokne wong ngomong ngene malah mbok tinggal turu pisan. Kowe Islam zaman riyen kados ngoten niku. 70 orang yang mati dalam perang Uhud. 70 orang yang mati dalam perang Uhud itu tidak ada satupun sing utuh. Organ awak nih. Wonten sing kupinge ditugel, wonten sing irunge ditugel. Kangge kebanggaan. Terus dienggo kalung, terus dienggo gondel. Nggo kebanggaan iki lho, aku wis menang karo Muhammad, kebanggaan. Lah sing paling parah dadi Sayyidul Syuhada niku Sayyidina Hamzah, paklike Kanjeng Nabi. Dibelah karo Hindun dodone, dijupuk jantunge. Dikunyah karo Hindun, ora iso dilep diutani. Kanjeng Nabi ngendikan, kok sampai Hindun kuwi iso ngelek jantunge Hamzah, Hindun terbebas teko api neraka. Mergo syuhada Uhud itu jasate kabeh direksa teko genine neraka. Alhamdulillah ya Gusti Allah ya kuwasa, ora iso dilek akhire muntah. Niku Hindun. Ngerti Hindun rondo Tawang Rejo kuwi ya. Ya, kok. Mengkalan. Terjadi pada tahun 8 Hijriah, Fathul Mekah. Karena tahun 8 Hijriah sudah ditaklukkan Mekah. Ini kalau cerita sing nyerempet-nyerempet sithik mon sing penting nek kangge pelajaran panjenengan. Ketika 8 Hijriah Fathul Mekah, Mekah ditaklukne kalih Kanjeng Nabi. Misal kula gampangane ngeten mawon lah. Kula riyen urip gedhe ten Kerang. Terus kula metu teko Kerang, bareng kula umur swidak kula balik melih ten Kerang, wong sak Kerang niki takluk kabeh kalih kula. Sing awale ra gelem melok ngaji ku, begitu kula naklukne Kerang yang kedua kalinya iki kabeh baiat ten kula. Pun Gus mulai sakniki kula nderek ngajine jenengan, pun kula nderek ngajine jenengan, paham nggih? Akhirnya harta seluruh orang Mekah, mergo kan jenengan pun kalah kalih kula. Dalam istilah perang jenengan sudah takluk dengan saya. Kalau lunga balik nih kan jenengan sak takluk nih toh. Mau perang kan jenengan pun menyerah tanpa syarat. Jadi bondone Pak Subur, Mbah Mudun kabeh dadi taklukanku. Terus jenengan ini mlebu Islam. Wah, akhirnya harta rampasan perang itu kalih Kanjeng Nabi didum melih. Mbah Mudun duwe gabah sak ton. Kan sudah diweku mergo dhek kalah perang, paham nggih? Tak jupuk sak ton iki tak kene Mak yo 500 kental. Bondone Pak Subur 100 juta tak jupuk tak kene Pak Mariono. Wis tak ratakne wong sak Mekah. Sahabat-sahabat sing dugi Madinah niku malah kalih Kanjeng Nabi mboten dibagi blas. Malah mboten dibagi blas. Wah, akhire wonten tiyang Badui niku kathoke cingkrang, iki persis tiyang sakniki niku. Kathoke cingkrang jenggote dawa. Persis wong niku nduding ten Kanjeng Nabi, masyhur iki. Niku nduding ten Kanjeng Nabi kalih matur, "Kowe nabi ora iso adil." Kanjeng Nabi ngamuk pas niku. "Aku wong sak adil-adile menungsa sak alam donya." Niku Ali Umar sak dipateni dia. Akhirnya dia niku melayu ngalih, akhirnya sembuh. Mboten jelas ila akhirih. Perwatakan sing kados ngoten niku dingendikane karo Kanjeng Nabi, sing rusak Islam akhir zaman sok ya wong-wong ngono kuwi. Lah sakniki terbukti pun nggih, pathuke ireng jenggoten katoke cing. Niku ten hadis nggih dingendikane ngoten. Oh, ngaku. Tahun dune Pak. Yesus taksis. Mungkin ten hadis Bukhari lak wonten. Akhirnya Sayyidina Umar, Abu Bakar, Utsman, Ali itu masih dibagi. Nah, wong tingkatannya wis dhuwur kaya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali wis legowo. Omongnya teniki nggih, deretan iki wis legowo. Lah cah nom-nom kono ternyata gak terima. Akhirnya dia ngumpul namanya Pak Sabar kono, terus ngrasani Kanjeng Nabi. Iki piye Muhammad? Ade sing perang ket awal belani Muhammad bareng menang naklukne Mekah malah ra dibagi apa-apa. Rasulullah dibocori kali Jibril. Kayak namanya Pak Sabar kayak cah nom-noman arep demo. Akhirnya Kanjeng Nabi rawuh ten mriko. Kanjeng Nabi ngendikane ngene. Kowe kuwi ora tak kei apa-apa, ning kowe sik oleh aku lan sik oleh
makbarahku, utawa sik oleh makamku. Kowe milih endi, tak kei wedhus, tak kei sapi, tak kei unta, tak kei mas-masan, tapi aku keri ning Mekah. Apa milih kowe gak oleh apa-apa ning kowe sik oleh aku mergo aku balik ning Madinah. Wah, akhirnya dugi mriku penjelasan Kanjeng Nabi cak nomen-nomen sing namanya Pak Sabar niku akhirnya sholawat sedaya terus akhirnya ikhlas sedaya sampai saniki Mekah dadi negara Madinah dadi negara kondang mergo napa? Mergo makome Kanjeng Nabi. Paham ya? Panjenengan rasa serakah-serakah. Misal enek jamaah ngaji anyar niku tak spesial nih. Jujur tak tukokne sarung, jujur tak tukokne kopiah. Terus kowe batin, Gusti piye? Bapakte pengajian karo aku. Aku ora didumi sarung, didumi malah kae. Kowe rasa seudon karo guru bener. Ngendikane Habib Bahar bin Sumit nih. Habib Bahar bin Sumit. Kula midanget ning ngajine sing terakhir. Ngendikane Habib Bahar bin Sumit. Sekalipun kowe ndek seudon karo gurumu, sekalipun kowe ndek seudon karo gurumu, ulama pucuk etan pucuk kulon njaluk ning sepura kowe ning gurumu ora bakal di sepura. Oke. Kados ngendikane Habib Lutfi Pekalongan, kuncine futuh niku ten guru. Guru ra rido karo kowe, guru ra ikhlas karo kowe ora bakal oleh niku. Jadi ngendikane kali Habib niku jenengan maknane apa? Sekali nih kowe suudon karo gurumu, ulama pucuk kulon pucuk etan njaluk ning sepura Gusti Allah, njaluk sepura kowe ning Gusti Allah ora bakal di sepura karo Gusti Allah. Sekali tak kowe suudon karo gurumu. Lah nek kowe itu suudon karo aku ping pira, Pak? Ya ampun ngaji ra bar-bar iki. Wis bengi jawab ora. Mari jenengan rasa guru dan kula wis pokoke kanca mawon, abot tebusane guru karo murid. Tapi ora guru karo murid iki kok perlakuane kula ten jenengane kaya murid kula, ngaruh ora mbok bayar, rokoke tambah dino tambah entek ini ya. Ora jelas Yesus. Angel. Karo wong kerang iki angel-angel mesti. Tarik sis. Lan akhirnya badon akrone kota Mekah Kanjeng Nabi derek kondur ten Madinah. Ya akhirnya sugeng sampai sedone ten Madinah. Tahun 9 ini kan tahun 8 Hijriah. Idza jaa nasrullahi wal fath. Ini sering kula damel ngisi khutbah nikah. Sering kula damel ngisi pengajian mauidhah hasanah dan pernikahan-pernikahan iki kula jelas nih. Tahun 9 Hijriah wong-wong Islam Madinah didhawuhi bidal haji kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kali Sayyidina Ali sing mboten nindakake haji. Sing mimpin Amirul Hajj, pemimpin haji ning nggih menika Sayyidina Abu Bakar. Kathah versine kathah kondisi Kanjeng Nabi mboten sehat. Kanjeng Nabi tesih dereng pikantuk wahyu, macam-macam versine, tapi salah satu yang paling terkuat versi kenapa tahun 9 Hijriah Rasulullah mboten derek ngaji, amargi ten Mekah, ten sekitar Ka'bah, bahkan di dalamnya Ka'bah niku taksih kathah berhala-berhala. Maka pemberangkatan haji sing pertama sing dipimpin kalih Sayyidina Abu Bakar niku kalih ken ngresiki berhala-berhala. Dadi sing bukit niku apa? Bukit sing ten Safa Marwah niku berhala tok niku. Safa niku berhala tok, nggih Marwah berhala, akeh berhalane. Sepanjang Safa Marwah niku berhala tok. Lalu kan ngresiki sedaya kalih Kanjeng Nabi lah. Begitu resik tahun 10 Hijriah Kanjeng Nabi nembe haji. Nabi niku hajine ming pisan. Pun digateni. Lah nek wong haji sing sampai ping pindho ping telu niku ya bahaya. Entek-enteke mengke riak. Riak niku pamer. Ini cukup pisan mawon. Kanjeng Nabi niku hajine pisan. Dingendikane haji wada bar niku Kanjeng Nabi pamitan. Pamitan badhe niku terus sedo. Oke, mungkin ayat terakhirnya pasti wajah nih fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Niki Sayyidina Abu Bakar nangis. Mergo Kanjeng Nabi, karena ada sebagian ulama yang ngendikane niki sing ayat terakhir sing mandap niku niki Senes Al-Maidah ayat 3. Niku wates sing ngendikane ngoten. Makane Sayyidina Abu Bakar nangis. Ya, niku tahun 1 sampai tahun 10 Hijriah sejarah peradaban Islam. Sampai ngelontok Pak, mulang mahasiswa yo kuwi, mulang santri yo kuwi, sampai waleh sampai apal. Jenengan tamu iki sesuk wis lali meneh ya.
Ilmu ini apa wajiban? Keling. Ilmu sono keling iki. Ini lagi iki ya. Niki idza jaa nasrullahi wal fath. Niki ayat niki secara khusus konten niku nggih. Dari Kanjeng Nabi Mekah, Madinah balik ning Mekah. Ketika balik ning Mekah sing kepindho iki wong sak kerang pun takluk kalih Muhammad, paham nggih? Nah, ini secara khususnya ayatnya berbicara tentang itu. Ini secara umumnya. Idza jaa nasrullahi wal fath, apabila telah datang nasrullah, pertolongan dari Allah, wal fath, dan dibukanya atau terbukanya sesuatu jalan keluar untukmu. Nggih. Kalau dikaitkan dengan konteks sejarahnya, idza jaa, ketika datang nasrullah, pertolongan Allah kepadamu, wal fathu, dan dibukanya kota Mekah. Jadi pembukaan kota Mekah tanpa peperangan, Pak. Mergo wong kafir wis rumangsa salah. Kan mau kan perjanjiannya 10 tahun tidak terjadi peperangan. Wong kerang nyerang wong tawang, paham nggih cerita kula. Ora dijelasne runtut itu ngono, Pak. Malah lola lali aku bola-bola mina. Nah, karena wong kerang wis rumangsani salah, dek nyerang wong tawang lah, wong tawang itu tak backup. Akhirnya ketika saya datang ke kerang, wis ora ana sing merangi kula, wis rumangsa napa? Salah. Wong biyene sucenge ngono iki, Pak. Rumangsa kalah ya ora nyerang. Akhirnya dengan damai ditaklukkan oleh Rasulullah tanpa peperangan dan tanpa pertumpahan darah. Nanti yang dikatakan nasrullah wal fath. Nah, saat ini digeretan kehidupan sehari-hari. Ketika pertolongan Allah sudah datang kepadamu, wal fath, dan kemudian dibukakan jalan keluar yang tidak kamu sangka-sangka. Nasrullah niku kemenangan yang karena pertolongan Allah, sing kowe ora iso. Oke, kalau pendet contohnya omong-omongan dari hati ke hati mumpung jamaah sithik. Jenengan pas pikantuk masalah nedeng-nedengi tahun niku, Mbak. Niku ketika diuculi karo Gusti Allah, rumangsa kowe sing ikhtiar apa pinaringane Gusti Allah? Ngoten nggih, ben paham sih. Ketika Mbah Mudin aku ora ngerti masalah sitalan sitae. Ketika krusial banget masalah, terus diuculi karo Gusti Allah masalah kuwi. Sing ning utek lan ning atimu kuwi nasrullah utawa nasrunas, pitulungane menungso atau pitulungane Gusti Allah? Menungso, lek jenengan ngrasa petulangane menungso, jenengan kena ayat niki. Niki jenengan kudu ngrumangsani ketika panjenengan itu diangkat masalahnya, dikeluarkan masalahnya itu benar-benar pitulungane Gusti Allah. Kok iso ya? Kok iso ya masalahku rampung? Kok iso ya masalahku rampung? Niku jenengan benar-benar ngrumangsani lek niku nasrullah, pitulungane Gusti Allah. Wal fath, kemudian dibuka jalan keluarnya panjenengan. Wa ra'aitan nas, kemudian panjenengan delok menungso niku berbondong-bondong kepadamu. Karena kasusnya pada waktu itu setelah Muhammad menaklukkan Mekah, semuanya berbaiat kepada Rasulullah. Wis mulai saniki kula mlebet Islam dengan Nabi. Lah, wa ra'aitan nas sing awale panjenengan ketemu wong isin, ketemu wong rada ndingklu. Wa ra'aitan nas saniki jenengan mulai tatak. Aku ditulung mbek Gusti Allah. Masalahku wis ilang. Wis diangkat karo Gusti Allah. Yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Terus kowe ngibadahmu tambah tekun. Wong-wong mbok jak ngibadah ya tambah kompak. Pokoknya ada kebaikan dari segi ngibadah. Siji, rumangsa masalahmu sing nulungi Gusti Allah. Loro, kualitas dan kuantitas ibadahmu bertambah baik. Maka tutupane ayat fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Wonten telu, Pak. Tasbih, tahmid, istighfar. Jadi kudu diakeh-akeh zikire. Lah, balik tengajeng wau, ketika panjenengan pikantuk masalah, sing ngrampungi kuwi rumangsamu dudu Gusti Allah, sing ngrampungi menungso. Moko kowe ora bakal iso fasabbih bihamdi wastaghfir, ora bakal iso. Syaratnya kudu ngakoni, lek pitulungan niku dugi Gusti Allah. Ini masalah hati, Pak. Kalau duit niku entek tau, Pak. Duit entek niku tau utang ning bank sik 700 juta.
duweni mobil sing dawa nika terus kula sade. Lalah payu. Lah, ketika orang lah Gusti Allah nulungi kan pripun to, Pak? Uangnya kan karek sinau nih. Terus kula ngedol mobil kula. Kula ngedol mobil terus akhirnya 100 juta. Ini payune niku 100 juta. Niku terus kula nggo bayar bank sak piturute sampai saat ini akhirnya kan kula eksis. Orang di masalah karo bank sak piturute. Lah, sing kaya ngene iki kowe ngrumangsani ditulung Gusti Allah apa ditulung karo mobilmu payu? Ngoten lho, nggih. Lah jenengan rumangsa iso slamet teko masalah sing mergo mobilmu payu kowe ora bakal iso fasab bihamdi rabbika wastaghfir. Makanya ngajine tambah nyengkok. Lah saniki mau mobilku gak payu-payu. Karena aku bayar utang piye? Makanya kabeh niku sing nulungi Gusti Allah, mboten wonten menungso nulungi mboten wonten. Lah lek kowe sadar sing nulungi Gusti Allah, fasabbi bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Rahmate Gusti Allah niku mangke bakal balik utawa bakal digrojong nek dumateng panjenengan. Napa kok mboten innahu kana ghafara? Mergo niki khitabe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku mboten gadah dosa. Maka ndamel tawwaba, mboten ndamel innahu kana ghafara. Innahu maka sak temene Gusti Allah kana iku ana sinten Allah tawwaba niku maha penerima tobat. Maknane mboten ndamel ghafara, oleh ghafara wong Kanjeng Nabi ora tau duwe dosa kok dimaknani ghafara mboten pas. Maka maknane tawwaba. Lah tawwaba dikaitkan dengan kondisi umum niku sing pelaturne uang sing rumangsani pitulungan uripe teko Gusti Allah, kemudian otomatis dia menambah banyak fasabbi bihamdi rabbika wastaghfir, akeh syukure, akeh wirite, akeh zikire dumateng Gusti Allah, ngibadahe meningkat, maka tiyang niku wau bakal digrojokne rahmate Gusti Allah. Niku janjine Gusti Allah. Tapi lek jenengan ku ucul teko masalah panjenengan, rumangsa jenengan dibantu karo menungsa dudu dibantu karo Gusti Allah, ya ora iso. Tambah akeh zikir wiridmu mboten saged. Lan mboten mungkin saged innahu kana tawwaba mboten saged. Nggih, dadi kudu goblok sik. Kudu goblok sik menungsa diparingi masalah sing maringi Gusti Allah, sing iso nguculi masalah nggih Gusti Allah. Niku. Sing kurang paham iki ditanggapi. Kamera iki 10 orang menit gas. Kopinya Raina berarti. Surat Al-Lahab. Sing kene sing dendit. Surat Al-Lahab. Surat Al-Lahab ini termasuk surat ke-6. Ini dari asbabun nuzul ini dikatakan. Al-Lahab jenengan pirsa Abu Lahab. Abu Lahab niku sik calike Kanjeng Nabi. Sama-sama keturunan Abdul Muthalib. Abdul Muthalib itu keturunan dari Hashim. Hashim kemudian pecah dados kalih, wah ini wis seruane. Hashim pecah dari kalih, klannya Abdul Muthalib dan klannya Abu Sofyan. Nah niki mengke mulai Abdul Muthalib simbahe Kanjeng Nabi niku seragam dagang. Kan dhewe kan kula jelasne to, Quraisy dijenengi Hashim niku dijenengi Quraisy karena pencetus awal wong Arab niku lelungan ten Syam ten Yaman. Hashim niku mbah simpen lah, mbah mudene mbah simpen. Hashim duweni keturunan sing masyhur kali. Siji Abdul Muthalib, siji sing nurun ke Abu Sofyan. Pun, paham ya? Abu Sofyan bakul ndok. Ya, Abu Sofyan bakul ndok. Lah, karena sudah dibocori oleh ahli nujum Arab pada waktu itu, salah satu keturunan dari Abdul Muthalib ini nanti akan menjadi nabi akhir zaman. Maka semenjak Abdul Muthalib iki wis ora gelem lelungan ning Yaman ning Syam, wis ora gelem bakulan. Abdul Muthalib ini fokus nunggu Ka'bah. Sing turune Abu Sofyan niki sik bakulan sampai teko Syam, sik teko Yaman. Paham nggih? Di Hashim duwe putra jenenge Abdul Muthalib. Abdul Muthalib duwe dulur jenenge sing nurun ke Abu Sofyan. Abu Sofyan bin siapa? Bin pokoke bapak Abu Sofyan. Mungkin nurun bin Muawiyah, nurun bin Yazid bin Muawiyah sampai jadi Umar bin Abdul Aziz. Khalifah paling masyhur di dinasti Umayyah. Lah, niki akhirnya
Sing Abdul Muthalib niki ora bakulan ten pundi-pundi, makane Abdul Muthalib bin kagungan putra namanya Abdullah, Abdullah kagungan putra Kanjeng Nabi Muhammad iki. Abdul Muthalib kagungan putra kata Abdullah, Abu Thalib, palike gitu. Abu Thalib terus Abdul Muthalib bapak niku bapak Sayyidina Ali niku Abi Thalib, Ali bin Abi Thalib, nggih. Terus wonten melih mengke sing nurun ke Hamzah, Hamzah bin Abi Thalib. Jadi mungkin ini dari generasi sing Abdul Muthalib. Ya, percaya kali niku Abdul Ki Hasim. Lah, niki saya palike Abu Lahab niki saya palike Kanjeng Nabi. Awan-awan, ya awan-awan ini gampangane jam 10, jam 12. Niku Kanjeng Nabi ngendikan, jelasnya sakniki nggih angel nggih. Wis gampangane ngeten mawon. Lek sakjane ngoten anten bukite, tapi sakniki pun boten wonten, sakniki bangunan kados ngoten niku. Gampangane Kanjeng Nabi niku awan-awan munggah ten Ka'bah. Munggah Ka'bah kan wonten telondakane nggih. Riyen wonten telondakane, sakniki boten wonten. Ya jamane Mbah Mudin tindak menika boten wonten telondakane. Jadi pintu Ka'bah niku wonten telondakane. Lek riyen sakniki boten wonten telondakane. Nah, gampangane Kanjeng Nabi niku ngadeg ten telondakan mriku terus woro-woro, pengumuman. Kau wabe dikelompokne ten mriku. Kowe ngerti ora? Aku ki ora tau ngapusi. Memang Kanjeng Nabi nu cilik mboten nate ngapusi. Ya Mat, percaya Muhammad itu nyun sewu nggih, bayi dek ngisore dari klan Abdul Muthalib maupun keturunan Bani Hasyim niku wong bayi dek ngisore, wong dek sing duwe paling akeh, Pak. Abu Lahab, Abu Sofyan, terus Abu Jahal, nggih, Hamzah, Abu Thalib, Pak Liin niku. Bapak Sayyidina Ali napa niku. Dhewe sing bayi dek ngisore. Niku wani ngumumne ten Desa Kerang. Ngadeg ning perapatan niku pengumuman. Ya. Wis ponakanmu. Seponakanmu. Kayak kowe tuwek-tuwek ngene iki. Pun coba jenengan bayang niku. Ponakanmu, Pak, bayi dek ngisore. Ponakanmu. Kuwi ngadeg ten Kerang mriku, ten perapatan Bun, ngumpul. Pertanyaan pertama Rasulullah nggih ngoten. Kowe tahu ngerti aku ngapusi apa ora? Ora tahu, Mat. Memang Kanjeng Nabi terkenal jujur mboten nate ngapusi. Aku tahu maksiat apa ora? Ora. Kabeh ngakoni kelebihan Rasulullah, ngakoni kabeh. Niku ten niku wonten Pak Li kabeh, jenengan wonten kabeh. Lah saiki wis mbok akoni kabeh, saiki arep ngomong. Aku saiki dadi utusane Gusti Allah. Gampangane ngoten. Aku mulai saiki dadi nabi nggawa agama anyar. Agamaku beda karo agamane nenek moyange panjenengan kabeh Pak Li. Kira-kira mbok gocone ra, Pak? Lah niku terus Abu Lahab, niku niku misal Pak Sis kuwi. Mirip-mirip. Oh, bajingan. Bayi dek sore kowe ngumpulne wong tua-tua iki malah mbok omongi kuwi to. Saya itu ngoten. Mau amuk ten mriku Abu Lahab. Wes dawa Muhammad itu dawa mboten karo-karoan. Sekejap pun Kanjeng Nabi mboten nate ngendikan. Diuneni karo Pak Li niku Kanjeng Nabi meneng. Niki pelajarane. Kowe lek pengen sing bales Gusti Allah kowe meneng. Mergo sekali nek Rasulullah kok mbales sak kecap omongan, Gusti Allah wis ngecul Pak. Kowe urusan umat kowe wis jawab. Niki asbabun nuzul surat niki mandha. Begitu dibajing-bajingnya digadal-gadal Rasulullah meneng mboten jawab, sak kecap pun mboten jawab. Mau meneng. Maka terus mandhap tabat yada abi lahabi watab. Mergo Muhammad gak jawab, sing jawab aku. Sinten? Gusti Allah. Paham? Jangan ada didolimi wong rasa jawab. Jawab, Gusti Allah pasrah. Ya wis, urusan wong kowe wis jawab kok. Niku asbabun nuzul. Lah, namine Abu Lahab niku namine Abdul Uzza. Abdul Uzza. Mergo ngeten, ya ruwakne niki. Gusti Allah niku lak mengharamkan rasan-rasan. Nggih mboten? Lek Abu Lahab niki jeneng asline, moko sampai kiamat Gusti Allah niku berarti ngrasani wong sing jenenge Abu Lahab. Mergo diabadikan
tabat yada Abi Lahab wa tab, enek wong sing jenenge Abu Lahab kelakuane koyo ngene. Berarti kan sampai kiamat Gusti Allah ngrasani Abu Lahab. Nah, ketika Abdul Uzza niki jenenge diganti menjadi Abu Lahab, maka ten ilmu tafsir niku dingendikane kalau Allah menyebut nama orang dengan nama julukan atau nama sebutan bermakna sifat, maka akan ada sifat-sifat seperti Abu Lahab ini sampai akhir kiamat nanti. Mohon paham? Jadi ini senes jeneng asli ini. Jeneng asli ini Abu Lahab niku Abdul Uzza. Paham iki? Jadi kan jadi Gusti Allah mboten mungkin ngrasani kok. Gusti Allah ngarom ning ngrasani kok malah Gusti Allah ngrasani, mboten mungkin. Oke, jadi niki pelajarane. Lah nyapa kok dijenenge Abu Lahab? Kathah. Versine kathah. Salah setunggale Abu Lahab niku tiyange raine abang, Pak. Kaya geni. Mriki napa? Banaspati nggih. Raine niku abang. Abang. Memang tekstur wajahnya abang. Ngoten nggih. Jadi Quran itu kalau tidak menyebutkan nama asli, kalau tidak menyebutkan tempat secara khusus, tidak menyebutkan waktu secara khusus, maka apa yang ditulis dalam Quran ini akan mungkin terjadi lagi di tahun yang berbeda. Mohon paham nggih? Jadi misal Mbah Mudin ini dilaknat karo Gusti Allah, tapi jenenge ora masuk rakin, damel nami sinten Mudin. Misal ngoten nggih. Maka orang dengan sifat Mbah Mudin ini mungkin akan muncul lagi di akhir zaman nanti. Makanya Gusti Allah mboten damel asma asline Abdul Uzza tapi damel Abu Lahab. Mergo Gusti Allah ngaramne rasan-rasan. Gusti Allah ngaramne rasan-rasan kok malah Gusti Allah ngrasani niku ora tepat. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Ya, surat ini tidak menggunakan kata kul, tapi langsung tabbat yada. Mergo napa? Mergo lek kul niku sing jawab Kanjeng Nabi. Niki mboten, niki sing jawab langsung Gusti Allah. Makanya kula matur ten ngajeng wau. Lek jenengan didolimi wong kok jenengan ora nyauri sak kecap pun, maka yang bales niku langsung Gusti Allah. Tabat kalih tabba niku benten nggih. Tabat yada Abi Lahab. Tabat niku doa. Jadi semoga Abu Lahab niku celaka. Wa tabba niku maknane memang sudah celaka. Jadi binasalah Abu Lahab dan keluarganya Abu Lahab. Tabat kali tabba niku serupa tapi tak sama. Tabat itu sama dengan tabba tetapi dalam pemaknaan peletakannya menjadi beda. Tabat yada Abi Lahab wa tab. Jadi binasahlah Abu Lahab dan keluarganya. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Tidak berguna hartanya setunggal. Ya, tidak berguna hartanya di akhirat nanti. Nomor kali ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sami tidak berguna hartanya, tidak berguna pengaruhnya Abu Lahab karena Abu Lahab niku menjelang kematiannya dia lara lepra. Lepra niku napa nggih? Iya ya merotoli. Apa jenenge apa? Ya lepra. Ya wis lepra lah, akhirnya kowe paham. Lara lepra 2 hari sebelum kematian itu wis mambu. Maka kematiannya Abu Lahab itu ditimbun, ya, dirajam sih, dirajam, jadi dipendem, diketok lidah setok niku Pak, terus dikewepruki wong, nggo watu. Matine atus ngoten niku. Jadi duwike, bondone, kekuasaane Abu Lahab sing didoyone kaya ngoten niku menjelang kematiannya ora berguna sama sekali. Ma adna manhu maluhu wa ma kasab. Sasamune ngoten, wis mati mboten diangkat neh, mergo pun mambu niku dintepi watu. Paham nggih? Jadi inone kados ngoten. Biyen lurah bareng matine ternyata kaya ngono kuwi. Lurah kecilian bupati. Biyen bupati bareng matine ternyata kados ngoten iki. Saya selana ronda talahab. Dilebokne ning neraka sing berkobar-kobar apinya. Wa mra'atuhu hammalatal hatab. Bojone niku diibaratne dengan memikul kayu. Ten niku terjemahane ngoten. Tapi wonten sebagian riwayat sing ngendikane ngeten. Wa mra'atuhu hammalatal hatab
bojone Abu Lahab niku sing cetik geni, sing nyogokne geni. Dadi sing dibom niku Abu Lahab, sing nyogokne geni bojone. Nelongso ora Pak jenengan? Ya, pikiran. Jadi bagaimana hukumannya golek kowe diobong tok kan lara kowe tok. Kowe diobong sing cetik geni iki bojomu. Kira-kira piye rasane? Nelongso ora? Biyen ning donya urip bareng ning akhirat. Lho bojomu yo ora iso endo, bojomu wis disetel ngono karo Gusti Allah. Dadi lara njaba jero ngoten lho, Pak. Makane bener dugi mriki sing mboten rapi niku bener, Pak. Dadi dihukum dhek tok. Ora enek sing nyogokne kayu bakar. Paham nggih? Masuk. Diobong karo bojone rasane piye? Lah yo rasane piye? Diobong ki lara dhahire, bojone nyogokne kayu ning genine kuwi lara psikologine utawa lara jiwane. Lara njaba jero ngono. Makane pas niki bener sing rasa rapi niku. Berarti kan iki gak sing ngobong lho. Aman. Sauni pula. Fiji diha hablum mim masad. Ya intine ayat yang menyatakan tentang keburukan. Di lehernya itu ditali sebuah leher sing bojone ya mboten saged endo. Pokoke senajan Abu Lahab wong sing ditresnani ing dalem dunyane ya piye-piye tetep kowe tetep kudu ngobong bojomu nggih. Niku kula rampung iki mriki pun ngantuk panjenengan minjing saliyane ngaji Uspuriah kula rampungi kulhu falak binas nggih. Niki pun kula ulang niki ten YouTube Ridwan wonten niki. Kulhu falak binas niki pas khataman tafsir ten pondok dengan kula aturi rawuh niki wonten niki ten YouTube Ridwan wonten live pas niku nggih. Live ya wonten. Ini wonten kanten di midhangetaken niku wonten bab Al-Ikhlas falak binas. Ning benjing nek wonten wedal kula wangsuli malih sak sampune ngaji Uspuriah mergo pun dalu jenengan pun ngantuk Pak Yasin wis teklak-tekluk Baji ya wis teklak-tekluk Mak Yo ya wis kudu ngeblak ae Baji rampung mawon timbangane kula pun cehrane sing ngrungokne nggih mugi dados keterangan yang manfaat lan barokah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa lakum minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, pas pira? Satu.